Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, tasih kalian kula Trima Selviana ing acara pawarta enjang punika. Salajengipun inggih pawarta saking kutha Grobogan inggih babagan Maulid Nabi Muhammad SAW. Sewunan warga saking maneka kutha ngrayakaken tradisi Maulid Rasul. Ing Grobogan dibarengi iringan musik Islam rebana lan dipandu kiai warga ing rawuh padha joget kaliyan memandangke sholawat Nabi. Iringan rebana lan syair-syair Jawa kaliyan sholawat kang dipimpin kiai kawigaten warga dienggo hanyut kanggo nglantunaken sholawat Nabi. Tradisi Maulid Nabi dilaksanake kaliyan masyarakat Grobogan secara turun-temurun lan nglantunake sareng-sareng kangge bentuk penghormatan ingkang Nabi Muhammad SAW. Warga yakin memperingati Maulid Nabi bakalan maringake kebertahanan kanggo warga. Sampun cakep sekemetan pamirsa, kula Trima Selviana mewakili Venisa Fitri rencana ingkang kelompok teks pawarta. Nyuwun pamit menawa wonten kalakuanipun, nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.